Aku duwe corong rumah sapi lur. Ayane cetep brai. Utawa gagat kuwi ya le makani sing apik. Terutama ijoane supete kuwi karo komborane ya teratur rakatan meng detak-detak sak jimpit meng dinggo apes-apes. Kuwi nggon aku ki umur karo tengah tahun wis njaluk brai tak sonteke we alhamdulillah pisan dadi ya saiki wis metenge 7 sasi nek ra ono apa-apa sedelo meneh ya paling suwe nganu pira rong lapanan punjul setitik ya wis manak sesuk to njagong ya lur. Nggon aku dapetan sapi manak iki. Iki arep manak iki. Buntute iki kae lho. Kipat-kipit ya disisa-sisike. Gek padonane iki metur. Ha cara dene iki nyeprok. Nganu ya nyeprok ngono kae ya. Ha engko wis metu lendir-lendire sing kental kae. Terus engko metu kaya ketubane apa-apa ngono. Aku anggap metu ngono ki ora alat suwe ya paling ditunggu paling ya bangsane 2 jam 3 jam ki wis iso perkembangane pedate lar metu ki wis ketok sikile ngono. Lah ya kareng ya nek sapi abang suntikane abang ki pedate terlalu gede. Amang kok gelem ra gelem sing ngingoni ku ya tetep melu terjun. Ya merah-merah ke sikile apa ndas-ndase amung kok nek rada rekoso kae lho kaya dilawani digeren bapak setitik ngono kuwi kudune ya sing wong kaya ngono kuwi ya sing wong kaya aku ngene kan wonge ceroboh ora mikir kuwi jenes ora mikir kuwi nggon resik ya karang ya dadi buruwe sapi ki ya rekoso isih ngarit isih nek wah jos ngopo-ngopo tetek bengek kok ngersi-ngersi kandang kuwi ngono kuwi hasilnya ki ya meng nek manak kuwi nek sapi wedok nah sapi wedok nek ra kawin-kawin le nganu ya kesuwen ya pedet ki ampuh lur nyatane piye sak jam iso mlaku rasah netah rasa ndulang wis iso mangan dhewe. Nek wis ngono kuwi ming garek gedheke. Terus so didol nggo tuku montor ben dienggo anake. Lah dadine anake kuwi nunggang montor rasa sapi lur.